Sane Kanjeng Nabi Muhammad iku suwe taun kunjul tigang taun monggo utawi manane la ilaha illallah iku manona lan iban monggo utawi kang den nape akan iku saking pangeran kita kang agung maha mulya monggo utawi kang den nisbataken iku pangeran kang kuwasa kang setunggal kang ora didadekake ora kabeh ya iku aran Allah tegese aran Allah iku aran dalem kang wajibul wujud kang mokal adane kang mendianane ora warna ora rupa ora ara ora anggot lan cinta ngene kataken jatune iku warna rupa aranggot mangga iku dadi gugur utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku manungsa kang lanang kang merdeka kang wis akal balik kang bangun rupane kang mencorong cahayane kaya purnamane bulan utawa kaya srengenge kang katurunan wayu kang wajib anduweni sifat titik amanat tablek titik bener amanat percaya tablek anak-anak mokal unya mokal citra mokal balakan engkang menang basaria ora dadi anak jataken ing dalem martobati engkang maha luhur Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi wa sallim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Allah rabbi ja'al hadha baladan amina Allah rabbi ja'al hadha baladan amina ya rasul wa sahbihi wa sallam
Hmm.